Ndang iki kali iki lho. Oh, goan ya. Ya. Tapi udah diupload neng TikTok. Ya. Nang Shopee. Neng Shopee dudulan apa angkot? Nek dina Minggu bocah-bocah ki tak kulinakne mbut gawe. Wis sak wujud-wujude lah arep nyapu, memeni kumbah, isa-isa sembarang lah. Angger obah ora kudu iso, sing penting gelem. Mergo bocah saiki gorgen gelem kuwi wae. Angel ram. Melek moto nyekel HP karo maem nyekel HP. Lah nek gur HP wae, kapan bocah ki ngerti carane mbut gawe? Nek gur bab pinter, bocah saiki ra kalah karo sing tuwa. Ning urip ki apa gur cukup pinter? Pinter nek ra mudeng kudu piye? Terus meh ngopo? Eneke gur plonga-plongo. Intine iki nggo pelajaran, khususnya nggo aku dhewe, umume nggo kabeh wong tuwa sing duwe cilikan kaya aku. Antek asing. Biar antek asing jarene.